Golek watu, Pak. Iya, kirim nang wis. Iya, Ben. Ben untuk bantuan. Lah iya iku. Saiki sing ate digodhog meneh ya. Sing ate digodhog meneh ta jane. Iki minta gimana temen yang punya babakan karek ngenteni bayarane. Ini teman-teman babakan Pak Wadiman. Iya, iki panen kerikil ora panen watu. Iya yo. Ini teman-teman. Iki Pak sapa iki jenenge? Iki Pak sapa iki jenenge? Sing nyopir iki. Iki jelasnya sing duwe SIM lho iki. Jelas sing duwe SIM nek gak duwe SIM tangkep polisi lek ngene iki carane nyopir gak prei-prei nggo motor gan luru ngene. Wah, lek nggo motor gan luru dadakne ora nggo SIM. Teman-teman kegiatan sehari-hari Pak Wadiman yang pakai baju yang pakai kaos biru ini teman-teman. Waktu gue gak kena teko kaitane ya Pak. Kena teko kaitane. Jalannya kayak gini. Yang pertama. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video saya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.